Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kok biasa nih lur? Ya iki niat silaturahim morogone mbah-mbah, bapak-bapak utawa ibu-ibu sing duwe anak yatim. Awake dhewe iki kan dititahno urip ning gone alam donya niki kan sak derma. Lah manusa iku sing apik niku kan memberi. Dadi wong iku ya kadang ya memberi juga menerima. Ra ngono ah? Iya. Ibarate awake dhewe iki nek memberi terus ya luwih apik, Iya. tapi awake dhewe kan tetep awake dhewe yang memberi juga menerima. Jadi manusia urip ning gone cara wong Jawa ya wong urip ning gone alam bebrayan. Maksudnya orang hidup di alam dunia ngono lho bahasane itu. Cuma aku nganggo basa-basa mbiyen niku nek ora ngrungokno ketoprak dhisik ngono kuwi ora patek iso lho. Ya aku iki Jawa tapi kadang-kadang apa ilang Jawane. Soalnya awake dhewe iki bangga dadi wong Jawa iku kudune iso sering ngomong karo basa Jawa. Jadi bahasa ibu kita ya bahasa Jawa. Iya. Basa Jawane dhisik iku angel lho. Lah kadang-kadang wong saiki iku ora ya nuwun sewu ya. Kadang-kadang iku urip ning nggone lingkungan Pulau Jawa, nek tengah-tengah masyarakat Jawa, tapi anake diwarai bahasa ngapain-ngapain lur. Lah iku. Lah kudune piye ya kudune wong Jawa aja ilang Jawane. Jadi anak-anake awake dhewe iku nek iso ya dibelajari Basa Jawa. Nganggo basa Jawa, kula luwih basa Jawa ngoko krama inggil ya. Iya. Dadi basa Jawa iku ya ana tatrapane. Ngono kok. Iya. Dadi awake dhewe iki isih ning gone seputar Pulau Jawa. Awake dhewe niki ape silaturahim ning gone mbah-mbah utawa mak-mak sing ning gone telatah kiwa tengen isih Pulau Jawa kok lho. Isih Pulau Jawa. Isih Pulau Jawa. Dadi engko iki awake dhewe ketoke kok mumpung ya. Iya. Mumpung panggonane panggonane iku kok pas. Ketoke awake dhewe silaturahmi ini tidak hanya satu. Engko iki bisa 2 atau 3 tempat yang kita kunjungi, Bro. Rencanane lho. Pada sasarane. Iya, orang gone mbah-mbah. Ya tujuannya awake dhewe memberi sembako semampu kita. Ya ambekan ngeterno amanah kanggone wong-wong, kanca-kanca bolo-bolo iku mau. Iya. Ya ora akeh tapi ora-orane kan lumayan ikut meringankan beban beliau-beliau yang kita kunjungi karena iki wektune wis sampe nyandak Idul Fitri ya. Idul Fitri ya. Ya. Jadi awake dhewe niate ya membungahno para dulur utawa mak-mak, mbah-mbah sing pernah kita kunjungi lagi ya ora apa-apa ya, Lur. Ketoke jare ndi, Lur? Iki. Oh, kene ya. Tapi panggonane rada angel, Lur. Sampeyan medun sithik, Lur. Iya, Aku gak wani iki. Bismillahirrahmanirrahim. Oke. Assalamualaikum. Mbah ngasih. Kok teng dalem, Mbah? Walah. Kula, Mbah. Kula saking mriki mawon. Lasem. Piye sehat? Niki kula aturi beras kangge sembako, kangge masak. Poso ta mboten, Mbah? Poso ta mboten? Poso, Mbah. Masyaallah. Poso terus. Tapi insyaallah bodone riyayane 1 Syawal, Mbah, niki. Nggih. Poso terus. Dalem, Mbah? Ketangi. Oh. Niki kok mondok. Yang niku. Lah nek sahur, Mbah? Nggih tangi sahur sampean.
Kon boten sawar niku mboten meleh. Ya. Gedhe nggih mboten. Sampeyan eling kula ta mboten? Mboten. Sing kula mriki nika lho, Mbah. Masak supe. Nate mriki sowan jenengan ngono kok. Mbah Ngasih. Nggih. Lah nggih kula pun ngertos asmane jenengan Mbah Ngasih ngono kok, Mbah. Kula pun nate sowan jenengan mriki tapi pun rada dangu sithik Lur, ya krana awake dhewe sing apike dhewe sing disilaturahmi niku kan ora wong siji loro, mbah-mbah akeh mriko-mriko tekan desa-desa mriko. Cara mbah iki manggon teng mriki kiyambakan. Cara niku nek sinian niku niku le. pripun, Mbah? Pripun? Kuburan anu sing wer niki Nggih. mondok kalih rajasan kula. Nggih. Nunut iki numpang teng tanahe tiyang. Nggih. Kok teng pun mboten gadah derek teng mriki. Mboten. Yo gak gadah anak. Teng tetangi. Kok Kathah. kathah? Kok mboten derek teng mriko, Mbah? Mboten. Mari ngel-ngelno. Wong kula kok malah manggilno wong. Enom. Kok mboten teng ngene derek teng ngene panti jompo, Mbah? Mboten nate diparani kok nggone panti jompo, Mbah? Panti jompo iku manggone teng kabupaten mriko. Ya tiyang sausia-usia mbah-mbah iki sing ora duwe sanak kadang, ora duwe tempat mungkin ditampung negara, Mbah. Nggih dikeki dahar ya nek segerah ya disuntikno. Lah pripun? Bature akeh, Mbah, nang mriko tiyang sepuh-sepuh sak jenengan. Mboten kersa? Kenging angok teng mriki mawon. Berarti jenengan anu mau. Jenengan wayah posone niki full, Mbah. Full mboten nate mokak. Alhamdulillah Lur, mbah usia udur. Alek kula niku nggih. Kecilik jarene wis ikut poso ya, Mbah ya. Tetangi niku nggih tiyang alit-alit ngoten nggih poso. Poso, Mbah, biyen. Cara biyen wong poso ngono anjene nggih ben larang pangan ya, Mbah, tetep wani poso. Wong nggih biyen tetep wani poso lho. Dadi nek ana wong awake kuat kok undur jarene. Lah niki malah uzur usiane. Usia udur. Iya, Mbah. Pun pinten, Mbah? Mbah Ngasih. Umure pun pinten? Mboten semerlah kula. Wis gak roh ya. Wong alit kula niku nggih tilar Pejah. mbok. Kok ditilar pejah? Nggih. Lah bapake jenengan? Ya pejah. Nggih. Lah niki lantene kok teles ki ning nombo, Mbah? Bocor. Nyecek anu kentong. Oh, lantene Mbah iki lantai tanah lho. Oh. Dadine nek wayah udan niki banyune ngembes tekan jero ngono ya, Mbah? Nggih. Tak mboten wanyep lho, Mbah. Ya ndek mboten anyep niku pundi. Oh. Nggih. Lah nek masak pinten sekilo? Hah? Ngopo kok sekilo iki? Pinten? Ora geger iku aja kadang ya rantek kok. Mboten rumati anu ayam-ayam pitik-pitik, Mbah. Mboten. Anu nek lha sing pitik sing sapa mriki, pitike tanggane. Nggih riku. Jadi anu ya, Mbah. Kula suwane mriki niate silaturahim karo mbahe. Keleke niku lho kula sing anu. Nek ngrumati pitik. Awake mbahe ra sehat ta, Mbah? Kentang-kentang kok. Ya, Mbah. Awake ra sehat. Nggih sehat. Niki kula aturi kedhik. Iki tumbas blonjone. Nggih. Iki wis ana berase sembagone karek blonjone. Engko ditumbasno sami-sami. Engko ditumbasno tahu tah tempe. Daging, Mbah. Pedas ta daging, Mbah? Kula mboten nate meso. Pak wedhus, Mboten. sapi, Mboten. Pak jaran. Mboten nate, Mbah. Mboten nate. Iwak kebo. Iwak gajah mboten nate. Iwak pindang. Pindang mau ya. Anu nggih burung. Amis ya, Mbah. Amis. Berarti tahu tempe ngoten mawon. Lah sayure niku napa, Mbah? Oh nyambel sarasan. Lho, nyambel dienggo sahur, Ndek wae. Mboten enten lawuhe napa-napa. Mboten. Sebab e, Mbah? Mboten kolu. Tah mboten wonten. Nggih tumbas napa? Oh, lah niki mengke kula aturi kena dienggo tumbas. Wis enak berase, wis ana sembagone kan karek numbasno lawuh. Lawuh ya, Mbah? Nggih. Sing sampean senengi apa, Mbah? Sampeyan nemeni lawuhe? Nggih tahu tempe niku. Tak
Lah sayure, godhonge. Ya boten nate kelam boten nate mereka. Hmm. Sabel niku. Bendino. Nggih. Masyaallah. Bendino. Rokok-rokok tuku-tuku merek-merek. Mbah, sampe nek siram teng pundi, Mbah? Kira gitu. Enten jedinge. Lah, mboten niku teng mriku lak kene. Oh, njupuk banyu teng mriku, Nggih. teng kene tiyang mriku. Nggih. Terus jenengan beto mriki. Nggih. Lah nek wudu nggo salat Yen njupuk banyu mriki. tiyang nggih niku tugas nyoto niku Nggo ngombe. nggih minum. Sak jerigen tah, rong jerigen, Mbah. Nggih terkadang nggih niku Sep- 3 pikul, 4 pikul ngoten. Sepikul. 3 pikul. Nggih. Duwike pinten, Mbah? Biasane nggih 6.000. 6.000. Sepikule 4.000 lho, Mbah. Nek Nggih, 3 pikul lak 12.000. nggih sakniki. Oh, gitu. Tiyang pundi, Mbah, sing adol? Niku kan sampun niku. Dugi mriki. Napa nggih? Sing dienggo siram. Nggih mboten niku. Lah sing nggo ngombe. Nggih niku nyoto niku. Oh, jenengan godhog ya, Mbak? Nggih. Oh, digodhog karo toyo rencek niki lho, iki lho. Nggih. Oh, baik. Rencek niku Rencek. mucale tiyang kok. Lah. Nika wetan. Jenengan nek masak mboten nganggo kompor, nganggo rencek? Nggih. Nggih, Mbah, saya nganggo rencek. Jadi kayu-kayu bakar semacam itu nggo cara nggih ben ibrik-ibrik ya, Mbah. Rencek. Wong kula cara mawon. Aja anu, Mbah. Engko nek tiba. Nek tiba. Sing ngoten sapa yang loro ngono, Mbah? Sareman wetan kali. Oh, nganu tanggane sampean. Mbah, aja golek rencek nek tegalan kok nek tiba ngono. Nek tiba melah ngel-ngelo tanggane ngono ya, Mbah. Nggih. Iki Mbah iki uripnya sudah mboten gadah anak, mboten gadah bojo ya, Mbah. Mpun dangu Mbah pun sedo ya, Mbah. Nek arek niku setunggal. Teng pundi, Mbah? Daler teng Gunang mriki. Mboten nate mriki. Mboten. Blas. Yen kangen nggih kula pelengake nggih. Oh, berarti Sing estri niku jengkele mboten kantenan. nggih. Mbah, niku pitike jenengan niku asine kok mangan apa, Mbah? Apa jenenge? Ada saba teng kiwa tengen mriki teleke teng kuwathah Mbah mriki teng kene mriki. Tunggu ngene. Dan niki. Berarti bedino mriki. Nggih. Sampeyan tengok-tengok teng mriki. Nggih. Istirahate ya teng mriki. Nek mlaku-mlaku mboten nate. Laku-laku teng pundi. Lah nek teng masjid-masjid mriku, nek wayah ana pengajian-pengajian mboten nate nderek, Mbah. Bengi-bengi. Mboten ana anune ya, Mbah. Berarti nek tiba ya, Mbah, bengi-bengi. Kapan ngene wae. Lah lampune, Mbah. Lampune dijaluri sinten? Niku nggih. Bayar. Kula bayar mboten purun. Oh. Masa nunggal mawon. Mateng niku. Nggih, tapi nek gak ono lampune kan niku, Mbah. Nek gak ono lampune kan napa? Peteng. Jadi Mbah iku urip nek nggone kene lur, nek omah iki turu-turu dhewe, mangan-mangan dhewe ya, Mbah ya. Umbah-umbah dhewe. Oh, gak ono kancane guyon. Ngon-ngoni kucing ah, Mbah. Kena dijak guyon. Apa, Mbah? Mboten. Ngon-ngoni pitik, kucing, tah apa ngono. Ngerti kula. Mboten nate, Mbah. Mboten seneng. Ketoke wong ana sing risih ya, Mbah ya, ngene kucing. Tae niku kucing niku wis Ambune ya, Mbah ya. ayo. Tapi niki alhamdulillah pun nganu, Mbah. Ajeng bodo. Bodone kurang diluk. Angger tanggal 1 Syawal lak bodo leh lur. Biasane angger bar poso Ramadan terus gang pirang dina kok siji Syawal ya bodo. Riyaya, iya Mbah ya. Pun gadah salin anyar ta dereng. Saleh niku nggih. Asale yang anu teng kene Pati, Nggih. teng kene anu sopir mriki. Nggih. Des ngien Sopir do mriki. tahun rae Nggih. tahun Maksudnya kok sopir mriki dalam rangka napa? saleh datang ke anu gede si anu tontonan dulu kecamatan itu. Sopir. Nah, koncone jenengan ta koncone mbah lanang?
Ada kula. Wong kula ning kene. Sesale di gedung. Maksudnya teng gedung ku acara napa, Mbah? Dodolan. Oh, main ketoprak. Nggih. Oh, Mbah dhisik main ketoprak, Lur. Ketoprak iku asine ya Gedung. ketoprak nek nggone gedung iku ketoprak iku ya kesenian tradisional Jawa Tengah. Iya, Mbah ya. Lah Mbah dapukane ben apa, Mbah? Mban tah prameswari tah? Mban. Mban, Mbah. Mban ngono yen wonten enten tiyang nggih. Oh, mban. Pinten tahun Mbah jenengan teng seni ketoprak niku? Alit menten kok. Oh, ngantos umur pinten, Mbah? Ngasos tuwa, ngasos gadah anak, Mboten. terus prei. Oh, berarti Mbah nggih ben pemain kesenian ketoprak, Lur. Ketoprak iku mau ya, Mbah? Ketoprak iku teng gedhe, mboten akeh tanggap-tanggapan teng kampung-kampung. Mboten. Ngoten niku. Terus anu nih, Mbah. Kula nggih pati kok. Oh, ngoten nggih, teng pati bareng. Nggih. Lakone apa ya, Mbah? Lakon ketoprak. Sing jenengan elingi apa ya, Mbah? Mboten eling ampun. Oh, maksudnya damar wulan ngarit, tah apa jenenge iku Sawung Galeng, tah Trunajaya, tah Raing Galengsong. Kan nonton ya, Mbah? Tah Saridin Nandum Waris. Kan enten, Mbah? Nggih, Mbah. Terusan apa macem-macem lakon ketoprak iku, Lur. Dadi ketoprak iku biyen zaman cilik aku nggih ben iku sering ndelok kesenian ketoprak. Jadi ketoprak niku salah satu kesenian ciri khas kesenian Jawa Tengah khususnya. Jadi liyane Jawa Tengah ya ana, Jogja ya ana. Derek anu, derek kula niku wetan iku. Nggih. Nggih. Niku main teng mriki. Main teng tangi mriko. Nggih. Lah kula derek mriki. Terus Ayo kanduk ning anu ning kono ae ning Gapura. Kok ning Gapura kok melok sapa Kang? Nggih. Terus ana wong. Ana wong ku nek atine elek ya emoh. Tahun pinten, Mbah niku? Lah bae lanang tiyang pundi mriki? Oh, berarti jenengan isih prawane terus dintukno tiyang mriki. Ora 10-an tahun, Mbah. Oh, ngoten nggih. Pak kula mboten merap. Mergane jenengan ditinggal pecah. Sehalih. Ditinggal pecah wong tuane lanang wedok jenengan tesih halih. Mboten gadah derek kandung. Derek tiange yo pun ilat teng tangi mriko. Lah ponak-ponakan. Ponakan mriyak. Nanti tidak dolan mriki? Sok bodho kok malah do rene kabeh. Oh, rene kabeh. Ya alhamdulillah. Yang bodho niku. Dadi nek gak bodho gak rene, Mbah. Megane gak bodho. Dadi silaturahmi iku ya gak usah ngenteni bodho, Lur. Gak ngesani bodho iku cara Jawa Tengah iku Idul Fitri iku bodho. Bodho Sawal karo bodho besar, gak usah ngono. Silaturahmi niku sewaktu-waktu. Jarine Pak Ustadz, silaturahmi niku berkahi umur, ndawakno umur. Ngono ya, Mbah? Nggih, ngoten Mbah Ngasih. Anggen kula silaturahim karo kancane kula medhaya tenggene jenengan jenengan trima kanthi sae. Niki kula mau maturake amanah niki jenengan tampi. Mugi-mugi saged dipun manfaataken niki isine sembako malih wonten artane kedhik saged jenengan nggih tumbas slawohe. Nggih ya, Mbah ya. Aku tak nyuwun pamit. Barokah ya, Mbah. Pandongane muga-muga kula saged sowan jenengan mriki malih utawa kula tak nglanjutake tengene mbah-mbah mriko malih nggih. Nggih ngoten, Mbah. Ya wis saya Lur, ngono Lur. Wis. Nggih. Nggih, sami-sami, Mbah. Kula tak nyuwun pamit. Assalamualaikum.